bakul wifi ya bakul video shot. Sesarengan Panji Budaya Kontek Pro Yo iki oh digoyang lagi kita bergoyang bersama Rio Audio. Mas Lenggang, angkat tanganmu. tak cerikani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing jawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya